perwakilan dari Sawontar Manunggal wasit sepi suasana Pak Wahyudi Reswatan dan kritik yo ini yo buko dari Cambuk Bulung Blitar Reswatan seduluran sing ngatur tiga kali ganti Pak Akad inilah dengkote tigang kata sih Pak Akad sepi suasana rame katoning sepi Surya delok-delok lungguh tanpa kanca kaya ngene angin sumri ler atiku Ki Mas Agus dari Satrio Betut Rejo Tangan Persaudaraan dari Kota Tulungagung. Woi, aduh jagone ya cik rusuk kabeh iki ya. Persiapan untuk oleh wasit yang selanjutnya Bapak Jainal Ginting yang dari Sampin Ngunut dan juga Mbah Pur yang dari Sawontar Manunggal. Dengan hormat untuk naik ke atas panggung. Sekali lagi kepada Mbah Pur yang dari Sawontar Manunggal dan juga Bapak Jainal Ginting yang dari Sampir Ngunut. Dengan hormat untuk naik di atas panggung untuk rolling atau menggantikan wasit Bapak Samsun dan juga Bapak Tohari. Dengan hormat Bapak Pur yang dari Sawontar Manunggal dan juga Bapak Jainal Ginting. Dengan hormat dimohon untuk naik di atas panggung untuk menggantikan wasit Bapak Tuhari dan juga Bapak Samsun. Matur suwun. Iya, Ki Mas Wahyudi dari Sawontar Manunggal. Kani Goro Blitar Persahabatan dari Kota Tulungagung. Kepada Pak Pur yang dari Sawontar Manunggal. Kalau nggak ada Bapak Prapto. Dengan hormat dimohon untuk naik di atas panggung. Perwakilan dari Sawontar Manunggal wasit sepi suasana Pak Wahyudi Reswatan dari Kota Tulungagung. delok-delok tanpa kanca silir angin sumri
pancen uripku wis takdir karibasan biyen tanpa leren tak rewangi rekoso ora mulya rino wengi meminta caketon Mas Umar dari Wibisono dari Sawentar Manunggal Persotan dari kota Trenggalek sabar Pakde boten sengaja Mas Umar ya rasa dulur Wasit Kapur dan juga Bapak Zainal Kriting yo kenek yo guyu ora kenek yo guyu was iki lho jan kaya cacing lho betul kok letak metik lho yo piye carane langkahe tinggi kabeh kanca kabeh bolo kabeh dulur ditawani jaba mantrane aja nganti leno pangendamu dadi awu ning galangan kowe engko yo asik padha pintere kabeh iki ya saudakan selamat datang hadir dan juga sumrawuh kepada dulur-dulur yang dari Kebat Ibaipun Bopo Ketut dari Karangan saudakan selamat datang hadir dan juga sumrawuh kepada Bopo Ketut yaitu yang dari Kebat ya Karangan Trenggalek matur suwun rawuhipun ditoto kapur Pak Kainal hati-hati cilio jago gede cilio jago gede cilio ya jago gede ya jago podo ganase kabeh iki dimohon tim medis disiapkan ya di bawah panggung nggak usah di atas panggung Anul Wicaksono dari alat-alat SBR Resotan dari kota Trenggalek iya obah nile batu tele nyiwo karena munggah armadun was pengumuman ditujukan kepada beberapa pemain lek munggah liwat lawang ojo ora liwat lawang kalau mau naik di atas panggung lewat pintu jangan lewat samping pintu pengumuman kepada beberapa pemain baik yang dari pintu barat maupun timur kalau mau naik di atas panggung naik lewat pintu jangan sampai lewat samping matur suwun matur suwun Mas Bandul Wicaksono dari alat-alat SBR Resotan dari kota Trenggalek ganti metut yo ganti dadah masih milih betul sembarang sing penting ning dhuwur Pakde anakmu lanang iki ora apa-apa Pak Tarjo pancen yo seni di atas lawan di bawah kawan nggih rokok saudil nggih wong loro ombe wedang kopi wong loro yo iki sing diarani seni aja dadekne senep nggih tontonan lek iso dadi tuntunan rungokno tontonan iso dadi tuntunan sing katon yo iki lho jenenge tiban ki piye tiban barang sing jeblok lek dhisik kuwi jenenge udan lah saiki iki nyambung tali silaturahmi seduluran ngandel yo ngono kuwi ora ngandel yo ngono kuwi ngantek ledeh lek ngomong pisan piro
Piro bro? Loro. Iya. Oi, yes. Oh. Ini ora bakal. Gede ora luwe bakal piye iki? Akal okol boleh dikene. Ayo lo. Oleh dibongi. Akal okol ukele iki. Nggih. Matur suwun Pak E. Nggih. Lek sampun mandhap nggih. Lek sampun mandhap aja panggane dhuwur. Yang tidak bersangkutan atau yang tidak ditugaskan oleh segenap panitia dari Cokro Baskoro dimohon untuk turun di bawah panggung. Yang tidak ditugaskan oleh segenap panitia dari Cokro Baskoro dimohon untuk turun di bawah panggung. Nggih, sapa ae ora mandang bulu. Nggih, matur nuwun. Ki Mas Woko dari Cambuk Bulung Blitar. Persahabatan seduluran. Dari Kota Trenggalek. Oh iya. Esto sebarang seperti ora dhuwur, seperti ora ngisor. Los. Ilang saka pikiranku. Alhamdulillah juga hadir dari Laskar Trenggalek yang dipimpin oleh Mas Iwan dari Pogalan. Nggih. Matur suwun Mas Iwan rawuhipun. Petute dilumpukne ning dhuwur Mas e. Lek ro siapa dadi cole Bapur Pak Jainal. Es. Ki dari perguruan ngendi iki? Yo, wis sembarang. Sing penting ning dhuwur adu kesaktian ya adu kebalan ora apa-apa. Lek ora kebal soalnya ya ora wani. Lek ora sekti ya ora wani. Ketoke tugas sak pondok iki. Tau gendok bareng tugas sak kamar. Neng kelasnya ora padha. Sitok jurumiyah, sitok cek priti. Hai. Penyaring ngerti bareng ae. Piye pondokan ta. Monggo Mas Woko. Dari Cambuk Ulung. Os. Nggih, matur suwun, salaman apik-apikan. Lek kurang sok ben neng Kutha Blitar. Mbuh tanggali ning Kankap tapi belum ditentukan. Pecut lek ra unggahane aja njupuk. Mas e, penjaga pecut. Titenono sing unggahane sapa? Ya kuwi sing njupuk. Lek ora ono ilang kabeh iku mestian. Pikiran Kira sing garane ireng. Oi, iya. Wes to, sak rosamu yo lak sak losmu. Ora apa-apa. Jago biasa ngono ki Mas e. Jago yo sok kalah yo sok menang. Kalah terus yo sedih. Menang terus jibek. Agak kalah jadi ungkal kuwi.
Betul lek sire dingge serahno karo penjagane, aja ngono kuwi carane. Betul lek sire dingge serahno karo penjagane, aja clurak-clurut ngono kuwi. Sektine iki ketoke iki. Yo, sing rung kenal dikenali, sing kenal jakrane. Iki Mbah Ketut. Dari Kebat, Karangan Trenggalek. Persoalan dari Tukar Kawruh. Os. Iki urung sida. Iyo. Was. Oh. Yo. Sekti Mondro Guru tenan ya. Teguh tanpa berguru. Sekti tanpa haji. Dan juga saudarakan selamat datang suka hadir kepada para jawara yang dari Jalu Mampang Sebon Kanigoro Blitar. Kang Jemirin matur suwun raipun. Dari Sebon Kanigoro Jalu Mampang. Iyo. Os urut nek. Karena yo cuwili dipecut yo angel. Kepada segenap panitia Bapak Mulyono minta payung di atas panggung dari segenap panitia penyelenggara ya. Kang Mulyono minta payung di atas panggung. Matur suwun. Monggo Pak Ketut. Dulur dari Tukar Kawruh. Sik